Para pamirsa Sugeng siang Sugeng papangkiyan malih wonten ing pawartos basa Jawi Yogyakarta lumantar TVRI ing Yogyakarta sesarenan kalin Kulo Hendri Saputra. Bab wigati ingkang kedah kula ing antawisipun regi janganan ingkang pindah. Para pamirsa tumuli kula aturaken Yogyakarta sakjengipun. pengawasan janganan yang pekan tradisional Gunung Kidul Minda Ergi yang kakau ispia mbak tomat sarto lombok abrit. Meh jenis janganan ingkang dipun sate ing pekan tradisional ing Kabupaten Gunung Kidul regini pun minda. Ing pekan pelayan regi tomat minda inggil. Sekiloni dipun sate kali rupiah. Kamongko sewulan sak deringi pun namung sedasanan rupiah kemawon. regi tomat menika, jalaran pasudian ingkang winates. Fajar sawane bakul meratelaken, bilih tomat ingkang dipun sate menika dipunkinntun saking lalatan boyolali lan magelak. Kacawi tomat sawatawis janganan kadoto labu siam, wortel, kol reginipun ugi mindak, ratin-ratin kalih dumgi tigangwu saben sekilunipun. regi engkang boten ajek tumados ing komoditas lombok rawit abrit sasampunipun reginipun mandhap lan ajek ing kisaran tigang 30000 rupiah sak menika ngancik 20000 rupiah sekilonipun. Danten iki. Tomat niku ki saniki kalih dusa cipang niku 8000. Boten kuwatir nek pun kebutuhan menan. Berarti tetep lancar ya, penjualan. Nggih. Malah lancar, malah paing. Para pakul ngandharaken sinaosa wonten inda-indaan regi ewa semanten boten mangaribawan itu merap sesatianipun winatesing barang keporo damel panyuwunan saya inggil saking gunung kidul setia budi asung parapuran